Wong tuwek kok lek menangi dhewe. Nguneni mantu sak senenge. Kowe ngopo ibu ndemimil dhewe? Sambet setan opo piye? Mbokmu kae lho. Nek nguneni aku sak senenge tok kae. Mosok aku delokke ngene iki. Aku ki lho, wong tuane mboke meteng sangang sasi. Nyusoni 2 taun. 2 taun jenenge nyeneni anak. Lah wong lagi nyusoni 2 taun ae kok. Lah aku ki lho wis nyusoni 16 taun. Si mbok kan nyusoni 2 taun enek rasane. Lah kowe 16 tahun sepo. Cangkemmu. Apa? Terus bojoku ki nggetak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndelale. Bojoku ora betah to, digertak. Grubyak. Ayo nduk ndang metu. Dalane selak nggo gantian ro pake. Wah, anakku langsung perucut metu. Lah tenan iki. Dalane selak nggo gentenan karo pake. Lah pake iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi engko tak tututane. Wong dalan. Oh iya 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 iya. Ya ora maido ya wong mbok menawa bojomu ki wis ora betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggo napa? Ya sadurunge digertak kuwi maneh wis telepon aku. Heeh. Bu, Bu. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Ning jero kene sumpek e, Bu, ngono. Heeh. Lah terus piye ngono? Wis sumpeke yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya metu, engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus, lah nek aku ora betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek ngene ndas gendul wirawiri wae ngono. Ngopo? Kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingo nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah ngido. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung alah mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabe mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang laga roh asin. Pinter e bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedaan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal awakmu. Lha iki kok iso lampu ki sebabe apa padang ngene iki? Sebabe mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesele. Diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebabe apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal lak merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagek tenger-tenger, ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ora iki? Terus ke. Kurang sekilan nih. Kurang sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning ngendi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tenguk-tenguk, ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk, bathuk, bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya enek bathuke? Lho lho enek rambute iki yo an. Oh. Dik aku tak nanggonmu ya, tapi duitku lho mur cukup nggo budal tok. Engko mulih sangonono ya. Cewekan modal manuk karo ndok tok. Lah kuwi lho terasa paket, enek ndoke enek manuk iki ra iso netes. Awakmu kae wis mambur. Lah ora madang dhewe wis gedhe ndadak dikongkon. Lah iki kulino nek ra dieling ning ora madang. Pengatur ngono ki minimal ki yo transfer. Nggo dhuwit gambar ungkal kuwi piye? Ngatur. Ora ton transfer, modal-modal apa ngono ya? Modal manuk karo ndok-ndok. Ora nek konoke arep dolanan apa pramrongos e. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung seneng ora wae aku. Ah kok kowe meng kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sithik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek Padha jenengan lho. Apa? Atine ning do ndobos Do, kabeh. do, do. Do, ngadeg kok, do. Ngadeg kok, tak Ngadeg do. Iso ngadeg ora kowe, do? Ah, karo kae we ditolak kok. Mongko kae nek omong gagap. Nah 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 nah. nah. Lah ya aku gak nek karo kowe, ngomongane dadi. Oh, nek karo kae berarti Nah, geleme. ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo, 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 no. Duh, maksudnya apa? Ngono lah. Bener kowe. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Eh, tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi R money encer. Mata Air money encer ya. Mata niku. Air money encer. Loh, Nah, jenenge alim tapi sama-sama aku ki English Dictionary 18 plus plus ta. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola ae to? Urung apa-apa wis maido. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndekek ora iso polah jegegek ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae enek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati prapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati prapatan. Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay, Lebih piye lho? ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih iki. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye wong judule ya nyusu e. Ya jelas to, kuwi tujuane kuwi no beda. Anakmu tujuane ben wareg, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Lah nek sampe engko bar mbok pendel langsung mbok jak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Ngeyel. Ngeyel lah Rewi. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Lah iya Sing toh, alon-alon. Pak. Sampeyan Kewan gak teko paling- ngomong ning aku Kewan terus- paling Pak, kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Kancil. Ora ngeyel, Pak. boyo, Kurang ngeyel. kucing, Kurang, Pak. kirik. Udu Lah apa, Dik? kethek, Pak. Aku. Lah kok iso lho? Lho, Oh, berarti ya, berarti ketheke aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Lah, gesek eling lho. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tanggep adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Hah? Sik, Pak, rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak, alon-alon. Apa Piye, Pak? ta? Piye, Pak? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, Iya, iya, Pak, wis iya. anggap adikku dhewe. Gelem ta? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki lho. Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Lho, ya apa sih sampean niku? Sampean kepesen apa? Kopi susu. Lha dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Eh, mau metri? Mumet ngopo to, Ndes, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir wakeh sampe tembus bulan. Ya rasah dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes, Des. Wong lanang no penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndase enek loro. Eh, kok ngerti ya? Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Wong iki tak awet-awet kok kon ngetok. Kok awakmu ora enek dolanan. Tenang, tenang. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh iki bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah, ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik e mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ora imbuh lho ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Alah alah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene ro. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene pek ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. mengkeret pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Sapa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anjay. Beh mau metri? Mumet ngopo to, Ndes, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampe tembus bulan. Ya rasah dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes, Des. Wong lanang no penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndase enek loro. Eh, kok ngerti ya? Jajal kon ketok siji lek wani. Ya ora wani. Wong iki tak awet-awet kok kon ngetok. Kok awakmu ora enek dolanan. Tenang, tenang. Mbak, Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisor iki nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Piye, Dek? Ngerti kapak-kapane adek iki ra iso bersatu lho, Dek. Ora apa-apa, Mas. Tenan kowe, Dek. Masih ora iso dadi siji. Ora Kok masalah. kecewa? Masih ora sida dadi bojo. Sing penting awak dhewe wis tau Tahu apa? keringetan bareng. Iya, iya. Wis tau adus bareng, Terus tahu apa neh? wis tau gobyos bareng. Kok kelingan kabeh, Dek? Masuk ora, Mas? Ya enggak masuk, kabeh-kabeh mbok eling-eling ngono, ade tahu apa? Enggak suka aku ngono kuwi. Sakjane aku iki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik, makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu Ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jek enom to, Dik. Dadi seminggu jek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger bar dinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen roh ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. 3 warna. Wis ra karu-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Lah yo ora seneng lho warnane neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2 3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2 3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Heeh. 3 warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya triple, apik iki akeh gunane. Kowe nek kesel nggawa rono rene ya, nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok nggo ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Ancok anjene. Anjay. Cuacanya adem, enake nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik. Ayo nyapo penake. Ijlik. Bakso, enake bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirane rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enake bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku ngomong bakso, ora liya-liyane bakso. Heh. Ayo bakso yo, bakso. Laktir, laktir ya. Wegah. Nek ijlik gelem aku. Ayo budal bakso yuk. Anjay. Metune yo bareng, ndesae yo bareng. Enake yo bareng. Ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu dicampuri santen. Ya nek ora payu suwi-suwi yo karatan. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk, truk duwe gandengan. Iso rumah aku kok golek kok jaran. Ora payu yo ben, penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho? Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugiyoso. Sugiyoso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka kelotopan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih, Bu? Niki Jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditanggung BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soale mboten mengancam nyawa. Tasik sadar, tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusine niki kalau pagi mripate jenengan niki sampean ser-seri dubase ngoten niku lho. Nggih. Nggih. Ngoten mawon. Ngapunten, Mbak. Mike sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek no iki. Lah kok iso ireng iki kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo pink bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mike. Eh gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Mundhak apik no, kaya ndase lele enek sungute. Gelem be? Moh nek pink aku yo gelem. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, wah mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki ayo. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Lah aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok kok penak. Lah kok gak tagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh iki bukti lan nyatane, dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo Ngalene cah cilik e mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Alah alah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene ro. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng e. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur sak juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman, tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Setir kuwi saka tembung jarwa dosok. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya? Aku imbuh lek. Ah, apa sebabnya diarani rodo? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane diarani roda. Kok yo iso pinter lah. Aku nggo kok. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiru siji-siji? Lah nek dikempeli dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya iya. Ya ngono piye? Iya iya iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki garbu. Apa sebabnya jane garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Dino Minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? Jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono ngono ngono. Ya ya ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Duit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dahar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayuta-yuta nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang wae tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra nang nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku ya padake gawe dhewe. Ora wis. Kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Panjenengan duit 7.000 kok diklerke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora mbayar. Iya. Anjeno kae sing tok kek aku tempene kok tanpa kanil. Oh, berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, wis ora. Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo sok rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanile nika gurih. Mula aku gah mangan nang nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dheke ngekeki dhuwit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dahar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayuta-yuta nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa. Manur, ape takon? Wong kerja banting tulang iku gajine piro ya? Terus tulang opo sing dibantingi kaya ngono? Tulang ekor ndeng gendeng. Tulang ekor temen pora. Karuan berbegetar kabeh kono seluruh sarap-sarapmu. Ojo to. Masaku lho, nek ora ana tulang ekor kene, tulang cengelmu kene, tak gantingane. Masaku, wong banting tulang ki maksudnya kerja keras, kerja sing metenteng nganggo otot kawat balung wesi. Ngono ta maksude. Ora kok otot kawat balung rapuh, ora. Iya iya, sabar to, ojo ngegas wae. Gak suka. Wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumasane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan anu sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Wah, mbah, Piye to? Ndang to? mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kono ora gelem. Aku ki iki dina anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Nggih geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Wah, rong tahun jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing Kulon Progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patek. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ora iso, kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wah, kae ana putih-putihe kae. Eh? Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek nang ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae wong padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Sing nyolongan dikethok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa kowe kelor masuk liyane kuwi lha ya enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek nyapa kok zina barang iki. Urip. Lek tak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Bojone wong. Anakku telu, jenenge ya sederhana. Sapa, Reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh, ning ngesor wit jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Ja. nomor telu ya metune ning ngesor wit jeruk. Tu. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah, ngisor wit jati. Nomor siji Tuti, tak mergo metune ning ngesor wit jati. Jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem. Tuyem metune ning ngesor wit bayem. Lah, jeruk tu. Lah sing nomor telu metune ning ngesor wit jeruk. Tu. Tak jenengke Ahmad Gedek. Oh. Kok ges? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, nggih. Terus keluhannya nopo mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, heeh. Ati mak teratap. Ati mak teratap, heeh. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, heeh. Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut, Bu. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya, Sing Nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, wah mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki. Ayo. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang Piye? diurutke. Yo. Dipijet urut Alah alah bodomu. nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kae kerekane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di ya diurutke. Saka RT 1 1 teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu iki. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir ki nek diurutke ki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen, ngono ki kesuwen. Heeh. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Oh nek dipeme ya ngluntung kok arep barang kene. Aku jane pekewuh aku. Anakku asli 6. Wih. Jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1? GPI. Nomor 2? Ropi. Lah nek nyeluk nomor 3? Lupi. Ya nomor 4? Papi Reng. Nomor 5, Den. Mopi. Lah nek nomor 6. Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Heh. Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6. Kene wis sing duwe we Santai kok kono sing ra duwe ngomong nempiki. Lah kowe iki malah mbok baleni krek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu ndek mau esuk subuh kan barep wayangan. Barep wayangan munggah sarangan. Selak arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet, oh, macet. Lah ngopo? Sopirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kacek sithik kok ya ora apa. Tem pe per ra tur tur temperatur. Temperatur. Aduh. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Ning nek kawin kaya dene numpak mobil lumpringan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki kok ya ora dibayar-bayar. Wong kowe wong edan kowe kuwi kok numpak ditumpak ra. Sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal tutul. Sambel goreng ditutal tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Iya. Nggo watuk ucul. Anak barep lanang prucut. Niki sinten Mbah niki tengere? Wis ana tenger Waluya, tak jenengke Waluya. Alhamdulillah sayahene mencret. Lah mbasa sing nomor loro lanang meneh kuwi ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor loro. Iya. Lah wis ora pun kula mawon sing gawe jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya kan lah bareng tak jenengke Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah iya kowe iki lak wis tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kuwi iki gantinen. Kae wis tak ganti. Lah iya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Oh lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Oh ngetan. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah alah aku ki ora umuk Reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek mben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya, terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Ya, tuku. Apa? Tuku. Tuh, dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercon nih. Duduk. Bae pentol mercon. Iku piro? Mari keracunan aku. Heh? 2 juta. 2 juta ndi 2000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh, tak kapok ngono. Gak oleh ta? Gak oleh, 2000 ya. Oleh ngono, Cak. Iki bedes apa gak? Heh? Bedes apa gak? Bedes samur. Iku jerapah. Maksudnya iku lho lomboke akeh iku lho. Oh, enggak. Pedes. Oh, titik. Ya. Kayak uli. Ya. Kayak uli. Kamu gak didol lah, Cak. Heh? Edamu. Gak aku dodol apa? Kate tak kredit, Cak. Ngawur aku dodol gawe apa? Ya sampean mlaku wong biasa keliru. Lah aku untumu ae pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Apa dadi wong lanang ora peka blas? Potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jare api ora nganggo apa-apa. Rumangsamu aku wendeng apa piye? Wis kono, ndak kerja. Mak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21, 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lha iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Beh. Tanggaku ya sing saumuranmu ka lho wis padha mati rumasanem. Mosok to, Mak? Apa wis do ora doyan sego to, Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nyusul-nyusul, ora arti nggone. Tak terno. Hah? Ku karuan oleh aku nyiaro nang masjid lho piye? Ku tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiaro nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku sih sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok iso malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar keluar. Alah, ora iso berarti awakmu terus. Kowe apa iso? Ya iso no. Naik, naik ya ke atas, turun, turun ke bawah, masuk, masuk ke dalam, keluar. Enak tenan. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo untuk kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Dirawat dirinya ya, Cak. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi? OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tibake cecek. Wong yo wis tuwek, matane cuk pi. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang iki? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo utuk kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan, Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lha iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Beh. Tanggaku ya sing sak umuranmu ka lho wis padha mati rumasanem. Mosok to, Mak? Apa wis ora doyan sego to, Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul lah? Nyusul-nyusul, ora arti nggone. Tak terno, heh? Ku karuan olehku nyiaran nang masjid lho piye? Ku tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiaran nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora, Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Ku iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to, Mak, rondo-rondo nom. Nek mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Bangga ngengkel ae dong ora kowe. 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kekrekane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di ya diurutke. Saka RT 1. 1 teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen, ngono ki kesuwen. Heeh. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang gene ya mung kulit nggih Bu nggih. Oh nek dipeme ya ngluntung kok arep barang gene. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Dadi manten iki pisan kanggo selawase. Ora oleh pegatan rungono kowe. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Lah lho. Aku pindho kepepet. Sombong iki lho. Kepepet. Awakmu ping 3 to apene? Nyek. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso mewakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke, oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timuran. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, Tebu Ireng. Heeh. Mula ngomong sak ngomong iki kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji, saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono ki. Lah iya. Sugih, pengen sugih? Heeh, ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya nek ramuane, Mas. Ramuane apa, Jel? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan opo iki kok tulis kembang cetil. Jamu biasane nek ngombe jamu ki enek efek sampinge. Lha ki jamumu ya enek efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digeting tangga. Ya awake dhewe kudune nglakoni mo 5 cukup Mas sampean Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki khususe manten wedok. Lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Dengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku iki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumah pomo murep masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin, lak isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Alah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Iki lho iki njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Tangane mlumah. Lah sing loro lak wis weruh sing wedok mlumah. Terus Mas Ako ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Ya takok, tapi setengahnya ya nantang. Takok to nantang nyil-nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono ya ora apa-apa. Kabung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas ya Nik. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulih ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun? Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Dhewe sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to wae asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Lho wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi ya. Kalene cah cilik e mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ora imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah-halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anjay. Nggih, nek sego nggih sega, nek jendela mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek Dipasake. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu kontakane apa, Reng? Njaluk tulung anu pecok ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah tuh biar pendek masuk semua, daripada panjang masuk separuh tak enak. Bu, Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah, ceramah. Allahu Akbar ya Karim. Aku sakit gigi kan. Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Man. Ini parah ini. Lah nek wong wedok niki nek nganggo andro iki kan penak. Kok penak sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo andro iki ngopo? Lah ya aku ki mung gagas cah iki ki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngopo? Aku ki wis tuwa titis. Tuwa napa? Heeh. Tuwa kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek ngamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh. Susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njaluk diancel. Oh. Woi, Nyapo? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya nek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Iso bahasa Inggris to? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anjay. Iso bahasa Inggris to? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho? Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capian opo-opo ya amit, ape ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite ya pisan ae, aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane arep takok apa to? Asline op, kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Ketoke kok gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora ya kangelan, Mbak. Timbangane rusak ra digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Kuman. Ini parah ini. Nggih, nek sego nggih sega, nek jendela mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa, Reng? Njaluk tulung anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin. Lah nek wong wedok niki nek nganggo andro iki kan penak. Kok penak sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo andro iki ngopo? Ya aku iki mung gagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngopo? Aku ki wis tuwa titis. Tuwa napa? Heeh. Tuwa kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek ngamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh. Susu kare adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njaluk diancel. Oh. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mer? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anjah. Duwe daging ora sampe sakon ae. Ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Nyelempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Kiranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misteri nyapa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Anjah. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ceramah tuh biar pendek masuk semua, daripada panjang masuk separuh tak enak. Bu, Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah, ceramah. Allah Akbar ya Karim. Aku sakit gigi kan. Mbak, nyapa ta wong wedok ya nguyuhe ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane tekok. Wong iki padha umumane lho Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul kok. Kok ngerepoti. Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan ngoten niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten saged udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Kok saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh kowe iki nek gajul kowe iki gegedean sikil kok Tin, Tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok papok. Mbak, gelem ora sampean rabi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter-pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lho biayaan karo awakmu lho. Aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Ngene. Tanggung jawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa nyatane? Ro iki nek awakmu koyo ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing mlorotne jarekku ndek ingi wangane sapa? Lho, Lah ya apa ume? Kenapa bakul sosis no lho ndek nginjer. Lah ya sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk apa ora? Lho, ya entuk. Ora entuk. Lho, kok imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Asu. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho, sampean nesu. Wong Wong wedok yo ndodok kuwi mergo enek teorine, cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok iki apa dienggo wong wedok tok? Wong lanang lho yo nganggo. Wis sing ngegekne profesor, kowe ngerti lah. Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alahi profesor tekokanmu, he? Ndak mur teko bab nguyuh e lho. Lah wong wedok kuwi iki nguyuh dodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Damput, damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyoh kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, iya iya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Heeh. Yu ganden walah mbok yo ewang-ewang ana aku to yu yu. Lah nek ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Mbak, aku arep takon umpama jodoh kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Iki jujur-jujuran ya Mas. Aku terus terang ae ya, iki gak munafik-munafikan ya. Terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ora mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya, Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Sementing sehat walafiat ya. Sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya iya. Lah emang kena apa to, Mbak, kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi oleh seminggu ginjal ya arep tak tol tak jeneng Pajero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono. Dina Minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono ngono ngono. Ya ya ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah iya lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Nek mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih, sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kowe kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono. Aku golek bojo ora entuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilih lho. Rene Arep mbok wae apa? Tapuk lambemu. Anjay. Alah, paling mambu terasi. Loh, aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bareng rabi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk dhuwit ning bojo. Masa kok gelo kok jaran kok lek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Eh ndak, ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom, bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glegek. Anjay. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngarit? Roma ngarit. Ele biasanya ngarit no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Jangkrik, Roma tidak ngarit ah. Ani. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola ae to? Urung apa-apa wis maido, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter polah. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndekek ora iso polah jegegek kaya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae enek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati prapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati prapat. Mbak, jare sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempleki cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku iki cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng cah sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lak jemputku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Oke, tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang, Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air money encer. Air money encer ya. Eh, air money encer. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18 plus plus ta. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan po ora. Ya tenan to, kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku iya ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah iya ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mung ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadalu. Membeli sedikit. Nempel. Membayar sedikit. Nyicil. Mencuri sedikit. Utel. Pecah sedikit. Cuel. Makan sedikit. Nitel. Pucukan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi iki lho. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah alah. Wong susu gak ada tok lho. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek isine. Saiki wis kopong. Mas, tonggo sebelah kae kayane kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Iya ya, tak mimi. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Ah. Entuke nggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodho mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek, karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngingeti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi, Pirang sepunten minggu, nih. pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah to sedih no kudune Loh, kok Pak alhamdulillah. polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh, oh. Oh, malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pama aku ki tenan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah ki koclok kok piye to? Lah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti. Salah. Melek merem. Salah dong. Melemerek. Salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukurukuk. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Saya kok iso niteni rondo karo prawan karo ora. Roh, roh. Wong iki takon aku. Lah piye, Cak? Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo, kuwi sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, Ya. nona. Terus? Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak, Pak? Nyah nyoh. Lah lah mangsa mangsamu. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih iso wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anjay. Rika. Rika. Kau pasti Rika. Bukan, Roma. Iya, Roma. Dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, wah mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas Dodo liwat, Mas Dodo kentuki ayo.